ustad, kiai, wong tukang mulang, pak guru penting napa mboten? Ya jawaban jenengan iki kula rungokne niku jelas. Ning sayange kula niki masya tuwek kekek kula niki rak dosen aktif. Jadi dosen niku lek matur harus ilmiah Pak Yai. Ilmiah itu satu logis, dua empiris. Lek ora patek genah tak genane. Logis itu makul masuk akal, empiris itu ada buktinya. Nyun ngapunten jawaban jenengan penting. Aku yo rong tak percaya lek rong buktekne. Kula sepisan malih lek cara tiyang sawu piantun kleco mriki ngilmu niku penting napa mboten? Nggih, kula buktekne. Piantun sawu khususe kleco mriki nggih pun nate enten Bu. Syukuran nyewa terop kaya Yai Wahyudin sing luarang ngeten iki, nyewa sound system sing kepenak ngeten iki, terus mbleh wedhus po mbleh sapi, undang-undang wong 100 po 500 utawa ater-ater wong 10 RT mergo putrane khatam Quran utawi tamat MI ngoten nggih pun enten. Dereng enten. Berarti sampean ngapusi aku. Nyun sewu. Tandane barang niku lek penting, lek empun oleh mestine disyukuri. Betul? Kula bandingke sakniki. Bojo niku penting napa mboten? Kula arep tekon neh, bojo niku penting napa mboten? Lek niku mboten sah tak buktekne mergo buktine pun kathah. Wong sawo, wong kleco, wong kacangan nyun sewu janji oleh anak mantu utawa bojo mandak lekas petung manten ngoten mawon empun disyukuri, empun disedakoi, empun dislameti. Leres? Nyun sewu. Ajenge angkat-angkatan manten nyun sewu pun syukuran jagungan pas wayah temu manten undangan wong pirang-pirang ragati berjuta-juta. Mergo niku barang penting terus disyukuri. Alhamdulillah masya oleh mantu ora patek ganteng, ya ora patek pinter, ya ora patek ayu, ya ora patek sugih nemen. Ning mergo kok syukuri, kok sedakoi jenengan jalukne donga kalih tiyang kathah. Alhamdulillah dadi bojo sing barokah. Allahumma amin. Lah buktine barokah pundi? Jenenge barokah niku ziyadatul khairi minallahi taala, tambahe kesaenan kingarsa dalem Gusti Allah. Nyun ngapunten. Sepindah malih nyun ngapunten. Mergo disyukuri, mergo dislameti, mergo disedakoi, mergo dijaluke donga kalih tiyang kathah, mergo niku barang penting. Alhamdulillah nyatane dadi bojo sing barokah. Buktine mangkat rabi lho rata-rata nyun sewu, nyun ngapunten. Biasane lek wong Ponorogo iki arep rabi ora kaya wong liyane, bodho ora gablek napa-napa. Betul? Yes pokoke wani rabi, payu rabi ngoten mawon nggih. Lah mergo kok dongani, kok syukuri, kok jaluke donga kalih nggene tiyang kathah. Alhamdulillah bar rabi setahun kagungan putra. Alhamdulillah. Alon-alon bar rabi 2 taun iso gawe omah, iso gawe dalem. Alhamdulillah. Saya dangu, saya cukup, saya turah. Gek bojo niku lek barokah nyun sewu. Garwa niku lek barokahi nyelot sepuh, nyelot suwi, nyelot tuwek ora kok malah nyelot ketok elek mboten. Garwa niku mergo barokah, nyelot suwi niku nyelot nentremne, nyelot ketok ganteng, nyelot ketok ayu. Allahumma kok rasane ya karepmu ora ya karepmu. Garwa jenengan niku nyun sewu saya dangu, sayane saya nentremke, saya ngangeni. Nyun ngapunten,
Kaya kula niki lho, contone Kang Tawar, kula niki bojo sing barokah. Yahe niki wis di WA ping 3 kula niki. Lha iki lho tak wacane. Bah, pun meh kondur. Dereng biasanya aku yang ngono. Iki apa iki? Berkate pun supe lho, apa karepe? Assalamualaikum. Itu salah satu contoh nyun ngapunten. Lek barang niku penting, dalu niki nyun ngapunten. Napa to mandak nyun sewu paribasan lek sing dereng ngertos. Wong mandak khatam Quran, khatam ngaji mawon kok disyukuri, tiragati digedhek-gedhekne kaya ngeten. Nyun ngapunten lek kula boleh cerita, kula niki sanes putra kiai. Kula niki ora anake wong pinter tukang sekolah mboten, nyun ngapunten. Dan saya juga termasuk orang yang tidak cerdas. Kula niki sekolah mulai SD nganti teko S3. Niku dereng tahu kok oleh ranking 1 niku. Ning remaos kula dipun paringi kalian Gusti Allah manfaat kalih barokahing ilmu. Mugi-mugi iso nular dumateng jamaah sedaya. Allahumma amin. Tapi enten ceritane Yai Wahyudin. Nyun sewu. Kula mbiyen belajar ngaji niku mboten kaya sakniki enten pondok terus ngangge metode yang bagus, ngangge kitab An-Nahdhah Umi utawa Iqra babar pisan. Kula latihan ngaos Al-Qur'an maca Arab niku nyun sewu enten ngene yai tangga kula mriku enten langgar angkring. Ngangge kitab jenenge kitab turutan. Ngerti tiap turutan nggih? Turutan niku juz amma surat An-Naba sampai An-Nas. Alhamdulillah masya kula ora patek cerdas, kula ya khatam nggih ya rada apal. Saking mareme mbok kula merga kula khatam turutan niku wau. Alhamdulillah mbok kula jaman semono kok ya ngerti to. Kok mbeleh pitik terus didamelne sego gurih terus didahne baskom terus diindit nyang langgar. Kula sik kelingan lek matur. Pak Yai nyun pandonga kasanun khatam turutan. Alhamdulillah bare niku kula sruwegep ngaji terus mondok-mondok alhamdulillahirabbil alamin. Kula tamat sanawiyah jurusan nggih Tiwilujengi. Ning ya ora gedhen ngeten iki. Ya sekedar dibelehke pitik. Kula tamat Al-Islam jurusan aliyah kula nggih dipun wilujengi. Terakhir kula kelingan disodakoi simbok niku kula tamat sarjana pendidikan bahasa Arab. Ten Ponorogo niki lek taun 80-an punjul saktitik nyuwun sewu. Wong pinter bahasa Arab niku sak Ponorogo niku ewon mergo enten gontor ngabar arisalah Al-Islam mayak dereng begitu nyuwun sewu. Ning nyuwun sewu, nyuwun ngapunten kula rada pamer. Satu-satunya orang pada saat itu sak Kabupaten Ponorogo niku sing duwe ijazah sarjana pendidikan bahasa Arab wonge kula manggone ning Pandewatu lho, Dul. Iye wae wong jekek ngono. Mboten krana niku sing ajeng lho, nyun sewu. Kula merasa betul dikeki barokah ilmu niku nyun sewu. Ketika sampun kula niki nyun ngapunten pun omah-omah. Sandak selamanya kula niki mboten tahu Pak Ustad. Kok tretekan ngempiti map golek gayane mut kula saya belum. Seingat saya. Krana dikeki ilmu sing barokah sing manfaat niku nyuwun sewu. Kula niki banyak dilamar ken mulang. Pertama kula niki dipun rawuhi kalih almarhum Pak Bazi Haidar. Ten griya kula Pandewatu nyuwun tulung nun mulang neng Al-Islam. Alhamdulillah kula mucal mriku. Terus malih kula diparani kalih Pak sinten niku Bu Aminah. Pondok Putri Mawadah Coper Pak Ustukhori. Nyun sewu nggih ten Pandewatu marani kula niki ken mulang. Kula mucal ten gene Al-Islam jurusan ten gene Al-Islamiyah Bundrang Sawu. Trenggene Pondok Putri Mawadah Coper nyun ngapunten dereng wonten gangsal taun
Ceritane kula disurati dari YIN Surabaya. Iki cerita ben bodho demen ngilmu, ben bodho demen slametan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong biyen lho tak dudohi sang tak potol tak potol cerita kula sing awak kula niku sekep kadhap malon. Nyun ngapunten. Wong biyen niku lho mandhak lekas duduk ris mawon pun sedakoan slametan, betul? Arep nandur pari niku lho ngurit niku lho nyun sewu slametan, leres nggih? Bar tandur niku ya slametan, arep methik pari ya slametan. Mula aja kaget wong biyen ki nandur pari setahun pisan, mergo lek nandur iki barokah disedakahi disyukuri kaya dalu niki. Ngantek pendak panen iki lho pari jik. Lah wong sakniki niki rap tau bodho slametan, rap tau bodho sedakahan. Jarene pari sekotak oleh 12 kintal taek. Bar panen ya bodho entek resik malah utang ngono. Betul? Kurang barokah. Assalamualaikum. Nyun sewu, enten mriki lek enten sapi manak nyun sewu dipun dibrokohi nggih. Lek sapine lanang rak digekne jadah ngoten nggih. Gek kula nyun pirsa lek enten mriki lek enten wedhus manak ya dibrokohi. Mulakno ora kok brokohi wedhus regane murah. Ora kena nggih tuku sawah ning mergo sapi kuwi kok brokohi dadi kewan sing barokah. Nyun sewu lek kapan arep mantu sing kena tida ya sapi, betul? Eneng wong adol lemah sing tida ya sapi. Nyun sewu kena nggih ngangkat napa-napa sapi. Mergo niku kok brokohi pas wayah laire. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula terusne cerita kula nate mulang pinten-pinten tahun teng Islam bayar kula 10.000 ten Mawadah 5.000 nyun ngapunten kula disurati saking YIN Surabaya tak buka dengan kurir khusus sakniki masih urip tiange ning pojokan ana jenenge Kaji Saiku dhek sik mbiyen karyawan ndik-ndikan ngoten tenggen kula golek nyang Pandewatu listrik yo rung eneng dalane bledhok rumahnya Pak Dokter Andes Kasanun iki pundi mriki aku tiang enten aku nggih kula golekane aku ya ngono. Nah, bareng ada apa ngeterne surat Masya Allah niki lho nyun sewu krana dislameti. Lah kok enten tulisan ning bro enten niku. Kalau saudara ada minat ada lowongan dosen bahasa Arab. Ya kula terus titip ijazah fotokopian legalisiran alhamdulillah kula digawe SK diangkat dosen. Alhamdulillah dugi saiki jumlah dosen UIN YIN Ponorogo itu plus karyawan 479. 479 kabeh ora ene sing mlebu sak urung kula mboten enten. Kanca kula sedaya ampun sami ninggal sedaya, ge aku saiki sik nyelepreng kaya ngene dul aku. Alhamdulillah bature bodho entek, ge alhamdulillah Yai Wahyudin. Benten kalih panjenengan kula kan ya dadi dosen bayare rada akeh. Mugi-mugi nyuwun ngapunten sepindah malih kanthi wilujengan haflah tasyakur wonten ing dalu punika wisuda wonten ing dalu punika estu barokai kagem kita sedaya. Allahumma amin. Allahumma amin. Mergo niku barang penting nyuwun sewu. Barang lek penting lek oleh kudu disyukuri ben mundhak syukure niku langgeng. Allahumma nah nyun sewu mula niki tandane wong sing ora nyepelekke kalih ngilmu niku ngeten. Jadi kula lek upami nyun ngapunten Pak Camat utawi bapak-bapak yang dari pejabat utawi nyun sewu pamong meling kang tawar pamonge kene bodho sekolah kabeh dadi aku ya tahu. Sing ngejek kan kur tawar tok niki murid-murid. Nyun sewu. Kuwi ora melok sisan to war ya. Oleh barokah Kiai Kasanun ya selamat. Allahumma amin. Nyun sewu, nyun ngapunten. Nyun sewu, nyun ngapunten. Sepindah malih nyun ngapunten.
Lek pengin Sawo Kleco khususnya dadi desa yang maju. Lek sampean ngejebne politik ganti bupati ping 50 jaran, aku sing paling ora percaya. Ponorogo wis ganti bupati ping pira? Ping 250 jaran. Nggih to? Mana perubahan? Ndak ada. Wis tak anggap ora enek wis ngono. Ora enek hubungane karo kowe. Ganti DPR ping 200. Alah jaran. Saya ya kula ya. Itu karena itu proses bernegara, silahkan kita ikuti. Mari kita amati. Nyun sewu bersama-sama. Nyun ngapunten, kula niki keras. Kemarin saya di Jambangan di Pondok Arba'i Kohar Jambangan, tadi malam juga di Trenggalek sama khaflah seperti ini. Di pondok di Prambon. Nyun ngapunten. Lek tre pengen berubah nyun sewu, satu jawabannya hanya dengan ilmu, dengan sekolahan, dengan pondok. Makanya kula mendukung sakniki Pak Prabowo ning MBG. Jadi santri-santri kuwi ingonono lek perlu kek ana wang saku kuwi calone. Insyaallah pokoke lek sampeyan pengen maju, gatekno cak sekolah, gatekno sekolahan, gatekno pondok. Ini akan menjadi berubah lebih baik. Allahumma nyun sewu lho, nyun ngapunten lho, aku yo ngaku yo wong Pandewatu, gek Kleco karo Pandewatu lek cara jamane kan yo gebuk karo pentung. Nggih pripun? Nggih pripun? Lek trek kene pengen dadi desa sing apik, pokoknya isinya satu, ilmu dengan orang yang mengajar yaitu sekolahan atau pondok. Bisa berubah. Lek liyane aku ora patek percaya. Mugi-mugi kanthi nyuwun sewu wisuda wonten ing dalu punika estu Kleco saya dangu saya mundak sae. Allahumma. Dan ini wisuda yang paling terspektakuler, teraneh di dunia. Dadi ning wong tuwek-tuwek nyuwun sewu diwisuda kok ana tumon mubeng donya ya lagi ning Kleco iki. Tepuk tangan untuk pondok nurani. Nyuwun sewu. Ha sing urung melok ya bodho ndang melok lek tre bodho pengin slamet. Muga-muga berkah. Allahumma amin. Nyuwun sewu dereng enten nggih kula eneng wong wisuda, wong gerang-gerang ing Quran ini ta. Alhamdulillah, dan itu mahal harganya nyuwun sewu. Mahal betul harganya. Lek ora krana mental, ora krana iman, ora krana tenanan, ndak akan tercapai. Bayangno to awake dhewe wong tuwek-tuwek repote kaya ngeten. Isik nyun pangapunten isik kok berngaji. Alhamdulillah, mugi-mugi berkahi kita sedaya. Allahumma amin. Allahumma. Jadi yang pertama niku disyukuri itu tidak istakhoffa, tidak ahana, tapi awake dhewe malah ngegungake kalih ngilmu. Nyun pangapunten. Yang kedua kula memberi semangat. Assalamualaikum. Nyun sewu Yai Masyon jenengan ning pondok suwe insyaallah dereng nate maos kitab niki. Saya menemukan sebuah buku niku kitab di perpustakaan Win Ponorogo. Judule mawon pun gregene. Nah, aku yakin wis to kiai-kiai urung enek sing tau maca. Kejaba aku wong aku rek kiai jek kayane. Judule tak omong wis to Mas nggih nyun sewu ngeten Gus. Yai Zalekan ngeten. Limadza ta'akhkharul muslimuna wa taqaddama ghairuhum. Mesti sampeyan urung tahu cupane. Ngertine kaya nasaihu diniyah ora ngono. Nyun sewu. Limadza krana apa ta'akhkhara dadi ketinggalan sapa al muslimuna wong-wong Islam. Wa taqaddama dan menjadi maju sapa ghairuhum orang-orang yang non muslim. Nyapa wong Islam niki khususnya ngurus dalam hal dunia niku kok ta'akhkhara ketinggalan dibandingkan dengan orang-orang non muslim. Ini hasil penelitian kelas dunia. Jadi kelas dunia Pak, dilakukan oleh seorang guru besar di Al Azhar University dan sampelnya contohnya kula yakin yang paling besar dari Indonesia dan mungkin ya dari Sawu juga dan mungkin dari Kleco. Karena mu'dhamul muslimina fi biladina Indonesia. Mayoritas muslim terbesar ten donya niki manggone ten negarane awake dhewe Indonesia.
Nyapo kaum muslimin iki kok ketinggalan biyen nyun sewu. Pokoknya sebelum tahun 90-an ngene. Kok eneng omah mentereng nyun sewu utawa eneng toko gedhi mesti kuwi nek uduneke wong santri. Betul? Nyun sewu. Kok eneng montor urung nyandak mobil urus jarung ngene. Kok eneng sepeda motor apik utawa eneng barang mening niku nyun sewu. Biasane uduneke santri. Neng lek eneng sarung ke kumel ngupir kayak serandare serlen kuwi mesti santri. Kenapa kaum muslim ini ketinggalan terus? Ini sudah tidak berlaku sekarang. Nyun sewu. Kula ngaji ngeten ampun suwe, mulai waduh ya Allah, biyen kene pengajian ngeten iki. Apa nek ning daerah Gajah riko padha teko nggawa oncor. Wong pirang-pirang niku ora eneng sing rokok dadine kabeh nglinting. Astagfirullahaladzim, Masya Allah dipikir-pikir. Bala bareng saiki lho aku mlebu Klecol. Ya Allah, kiyaine daleme kaya kraton. Alhamdulillah. Aku teko kene pisane lekas mleseng iki kek kok ngene iki besok apa ya dadi aku. Lekas dianu wis ambrol. Alhamdulillah nyun sewu, Masya Allah. Yang akan merubah masa depan Sawo Kleco Ponorogo bukan karena hal apa-apa, yaitu bil ilmi wal ulama'i wal madrasati wal ma'ahid, yaitu dengan ilmu dan guru, dengan madrasah dan pondok dan sekolahan. Insya Allah lantaran ini kita akan berubah menjadi saya ora dadi wong kalah nih wong dadi wong menang unggul. Allahumma lah nyapo sebab limadza ta'akhkharul muslimuna wa taqaddama ghairuhum. Ini memang ceramah ndak menarik, ceramah khusus bagi orang-orang yang pengen maju, wong sing pengen selamat, dan ini bukan konsumsi masyarakat umum terus mawon terus terang. Lah sing masyarakat umum kan yo ngene iki engtek terus mulih ngono bodane. Nggih to? Lah sampeyan iki wong khusus kok tresno ya. Assalamualaikum. Sebabnya ada 3. Nyapo wong Islam kok mundur? Yang pertama al-jahlu, yaitu khususnya al-jahlu fiddin, hasil kesimpulan. Yang menyebabkan wong Islam ke kalah terus mergo wong Islam kuwi nyuwun sewu bodho-bodho. Baris mawon. Ngilmu penting napa mboten? Tae, alah iso omong ngono kuwi penting-penting. Kene ya seneng to wong mulih pondok eneng wong jagong mulih pondok ngono enten. Ora eneng saiki lha mbok katam Quran, katam kitab apa ora eneng wong jagong nekokne. Meneng lek tanggane mulih kok Taiwan kabeh padha mara. Matamu terlalu roh duit terlalu luar biasa. Makanya urip ya ndak berkah-berkah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pokoknya lek anak sampean, anak putu sampean pengen dadi wong sing berkah, wong sing maju, wong sing menang, jawabannya satu, ilmu, khususnya ilmu agama. Insya Allah menang. Allahumma. Jawabannya hanya itu saja. Wis mboten enten. Wis to, mandelok kemawon perubahan-perubahan zaman ini karena bil ilmi. Niki yang penting. Lek masyarakat niki nyuwun sewu, kula ndelok perkembangan iki luar biasa. Masya Allah. Kula mbayangke lah iki lek iso kaya dadi ploso, iso kaya dadi Lirboyo sih. Nah, seperti ini nyuwun sewu. Pokoke bodho tenanan. Mugi-mugi mawon nambah berkah. Allahumma. Dan inilah sumber kebaikan di Kleco ning Sawo, nyuwun sewu. Nyuwun ngapunten. Ngono. Jadi akan menjadi viral itu pondok. Sawo iki mengko akan menjadi terkenal bukan berangkat dari mana-mana. Ngoten lho. Nyuwun ngapunten. Apa nandur jagung ngono ya bodho ora panen angele kaya ngene, ora kenal-kenal. Kalebah ya entek kok tebangi kabeh sembarang resik. Nyun sewu, yang akan muncul ini nanti, yang akan menjadikan kita mencorong adalah ilmu dan pondok serta sekolahan. Mugi-mugi estu Sawo Kleco khususnya Pondok Nurul Quran menjadi sinar bagi seluruh alam tenggene Sawo mriki. Allahumma amin. Jadi wong bodho wis sekolah wis to wis sugih ki lek no sugih dhuwit lek mendhuke lah elek-elek wae elek. Nah, wis tak duwungane kabeh sugih kek putrane padha mondok kabeh. Allahumma amin. Allahumma amin. Ingkang nomor kalih wis penting ngoten mawon nggih putrane do disekolahke nggih. Masyaallah.
Amang kaya tuman bingung ya. Ya ora enek sing nggo dhuwit to 5.500 ngono. Aku pengen nyangoni sing tuwek-tuwek katam Qur'ane. Pak Ilham iki ndak nggo dhuwit sampean. Kula yang itu yang katam Qur'an 5 iki tak tukokne sarung nyatus-nyatus ndang tak jalukne. Kowe mosok ora nggo dhuwit wong sugih. Engko ayo. Ayo dikeki. Pundi maju sini, maju sini, maju sini. Mbah. Putrine loro ae kakunge lho. Putrine pinten, Bu? Wis lakno wong 5 kuwe. Mriki munggah kene. Kita beri semangat, tepuk tangan untuk ibu-ibu niki. Aku ora nggo dhuwit soalé. Kayak ono Il. Pak Ilham diberi uang itu, maju mriki. Mosok kowe warunge laris nyangoni wong 5 ora iso. Ya. Wis ora petung pokoke sing penting man sangoni kowe. Ruko regane pinten? Kali atuh ya engko njaluk bojomu sing 100. Wong nggote tenan alhamdulillah iki lha engko duit tenan iki. Lho. Insyaallah sing terus didres Bu nggih. Masyaallah nggih. Dimanfaatke lho. Nggih aja kok nggih tuku pulsa lho ya. Nggih mohon ngoten. Terima kasih Pak Ilhan. Terima kasih. Terima kasih masyaallah. Mugi-mugi berkah. Sampun Bu matur suwun. Ya Allah ngaji terus putrane tidak ngaji. Mugi-mugi berkah. Ya wis sing kakung ora iritak nggih. Bares aku yo ora ndek dhuwit soalé nyun sewu. Sing kasan ngalahne wong sugih ya alhamdulillah beneran. Sapa sing pengen nyangoni nek. Masyaallah. Nyun sewu, pokoke sawune ora sah wong kok jak apik ora sah kok mir. Pokoke mbok jak ngaji, mbok gambak sinau, mesti dadi wong apik. Allahumma mugi-mugi berkah. Ingkang nomor kalih, kenapa sebabnya masyarakat itu mundur? Yang pertama al-jahlu, yang kedua al-khaufu. Assalamualaikum. Al-khaufu niku al-jubnu jerih. Nyun sewu, tidak punya keberanian, tidak punya keyakinan yang mantap. Nyun sewu, lelek trewong ora nekat ora kendel tenan lho, tuwek-tuwek kono ngaji lho Bang. Pra ya isin to. Nggih mboten? Wala pemarep mulai ngono piye lar mulai? Karena ini orang-orang pemberani. Nyun sewu pom aku ndedit tak tambahi ndak nggo duit blas aku mau ya. Nyun sewu, nyun ngapunten sepindah malih. Kenapa nyun? Lah piye lho wong kene iki ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing marai masyarakat ke mundur itu karena tidak ada nyun sewu keberanian untuk berbuat baik. Wedi lek dilokke wong. Bayangno lho aku tahun 70. Mangkat yang pondok jurusan yang Darul Hikmah. Karo numpak sepeda Pancalele. Nggonku isine wong klothok srembrek sak barane. Aku menganyang pondok kok wong sak pandi ora mbang aku. Yo calon mudhen ngono. Ngono lah aku lek nyauri aku damput jaran ya aku. Ayo neng aku punya nyun sewu, saya punya keberanian. Kula ya tipai duwung ngene. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisa berubah. Daya mawon nggih. Ayo awake dhewe ora sae isin tuwa ngajirine ya ben. Insyaallah awake dhewe iso menang. Allahumma. Yang ketiga saya persingkat nyun sewu. Wih sing klutar-klutur neh iki jane. Nyun sewu. Assalamualaikum. Apa sebab masyarakat itu mundur? Yang pertama bodoh, yang kedua karena tidak ada keberanian. Yang ketiga nyun sewu karena al-kasalu. Keset. Nah, keset. Jadi orang yang nyun ngapunten, keset. Wong lek keset aras-arasen kuwi ora iso maju blas kowe. Jadi santri lho sing klunah-klunuh sing anu nyun sewu, kita hilangkan menjadi orang yang giat. Maaf dan saya itu di militer. Lah sampean ngerti pukul aku mesti beda dengan kiai yang lain. Mesti lek sampean tentara ngerti ini jenis apa ngerti sampean. Jadi aku ngerti bagaimana meluncur, membeku, pendadakan. Aku ngerti pomo sampean nggo senjata SP lho sak magasen isine pirang amunisi apal dul. Karena saya dididik di militer, nyun sewu, nyun ngapunten sepindah malih. Lek tre sampeyan pengin maju nyun sewu, aja nganti ning rasa sepisan niku
nyun sewu wedi apa neh ditambahi rasa-rasen. Ini yang harus kita sampaikan. Nyun ngapunten. Sepindah malih kula nyun ngapunten. Muga-muga sing rawuh niki kabeh wong sing giat. Allahumma nyun sewu, tanpa kedisiplinan, tanpa nyun sewu kula niki sungguh-sungguh saya tidak akan berdiri di sini. Lah saya itu tiap pagi ngajar, saya sore ning sawah. Saya kula bengine mubeng lho ngaji. Jadwal kula itu mulai Desember, mulai Oktober, November dia kan terus semalam. Nyun sewu, saya paling tidur 2 jam. Mubeng nyun sewu. Kalau dengan tidak sungguh-sungguh ora iso nglakoni kaya aku wis to, tak guroni kabeh lek iso. Aku noto mobil dhewe sembarang saya lakukan. Harus dengan kesungguhan. Dan ngene iki preparingnya ya suwe lho ngene iki. Aku esuk ya buka-buka kitab, ora kok ora anggere omong ya ora dul. Nyun sewu, nyun sewu. Ini dengan kesungguhan. Dan when I come to any place I buy something new. Kalau saya itu mau datang ke tempat sesuatu tempat, saya mesti membawa kabar baik, kabar yang terbaru, new information. Alladzi lam yasma'una min qablu, ngono lho. Sampeyan urung tahu krungu iki materi iki urung tahu krungu, mergo ini rahasia. I browsing internet last night ngene jana bengi sik golek bengi dene apa iki materinya. Ora sembarang dol iki regane larang masuk kaya ngene. Dan ini bukan konsumsi umum. Mudah-mudahan sing rawuh niki sedaya wong sing sregep. Allahumma amin. Allahumma wis to kowe pinter kaya ngopo lek keset, apalagi kok tambahi rasa nyun sewu rasa takut, tidak akan maju. Maka harus ada inovasi-inovasi baru. Pondok niki nyun sewu alhamdulillah wis dadi sumber ilmu. Allahumma amin. Nego kita dongaaken wis dislameti alhamdulillah. Ini 3 hal niki nyun sewu harus kita sampaikan kepada jamaah sedaya. Lelek jek eneng sing keset. Ngoten niku. Kula mencontohkan ning masyarakat umum. Kewan ki lek sing keset dhewe kucing. Ning sawu ki pasar sawu ki ya ning pasare kucing ya ora ya. Wong sawu mriki nggih enten wong bleh kucing ngoten. Ndak ada ya. Mboten enten nggih. Nyun sewu, neng gek nyun sewu, ya ora ning wong selamatan bleh kucing. Tapi kucing itu ya ndak pernah disembelih, ya ndak pernah bahkan menabrak kucing pun dihindari. Secara akal kudune lek kuwi ora didadekne wulangan karo Gusti Allah, kucinge babar pinangkar wae. Lah tapi kucing kok ora iso babar. Lek tre sampeyan pengen urip ora barokah, ora babar, tidak memberi manfaat. Urip kaya uripe kucing. Kucing-kucing kleco kalau sing cek rada enom-enom. Kapan setengah 5 sore bodo make upan ngene jan. Ya, jam 4 jam setengah 5 kucing kleco ora bodo make upan ngoten iki. Engko lek kapan sing ngirim metu mak srup ngono, kucing kleco ya bodo nyengklak nmax ngono ngulon ngono. Ngaur. Kucing itu semalam suntuk itu tidak pernah tidur. Wis pokoknya keluturan kesana kemari tidak karu-karuan. Nyun ngapunten. Neng lek nanti matahari terbit srengenge metu saka etan mak jubus ngono. Kucingnya mesti mapan nglimprek ngono. Naumus sobahi warasatul fakri. Turu esuke warisane kere ning sor ngebuh. Lek sampean pengen dadi kere nyun sewu turu esuk terus. Yang normal loh saya ngomongkan, kalau kerjanya malah ya, tapi ini yang normal. Maka teman-teman kita Cina lek ngomongi awake dhewe nyun sewu. Kok sampean bangun kedisian pitik, rezekine sampean wis entek ditutuli pitik. Ini kata-kata filosofi yang luar biasa. Mugi-mugi sing rawuh niki sedaya wong sing giat sedaya. Muga-muga wong sing sregep. Insyaallah berhasil. Allahumma. Lah lek pengin kaya ngono, uripe kaya uripe pitik. Pitik lho yang bukan pitik kombongan ya, pokoknya pitik-pitik yang biasa, pitik nyun sewu. Pitik lho, endok mawon diceplok. Semlamber dibeleh, kemanggang dibeleh, jago babon dibeleh, arep mati men sik dibeleh. Nggone ilham iki ngentek-ngenteki pitik. Gane mbeleh pitik dina 150. Tapi ceritane ten donya ini tidak ada pasar
atau daerah yang kekurangan ayam. Lah secara akal kudune nyun sewu kabeh wong mangane kudune entek kowe pitike. Ning mergo kuwi didadekne lek kowe pengen barokah, urip kaya uripe pitik. Pitike kapan jam 3:30 pitik lanang ki kabeh adan. Sapa omong kluruk? Lha ngrungokne karo jingkrung kok. Nyajal kok parani yang langgar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Engko lek kapan srengenge metu saka etan majubus, pitik semua pitik metu dari kandang. Mulai pitik mulai peteng melo pitik mlaku rono nutul nyeker rono rene sedina utuh ora tau leren. Kowe tumon pitik esuk-esuk turu ngono. Ayo pitik arep bongko kuwi mulane. Mulane lek bojomu turu esuk-esuk kuwi ndang gerujuken yo selak mati kuwi masalahane. Ayo sedaya mawon dadi santri sing giat sedaya mawon nggih. Nyuwun sewu lho, kula niki kula pendidik ngoten. Saya ini kalau saya kan ya masih kula lek ngekeki kuliah saya kan masih dosen aktif. Nyun ngapunten. Kalau masuk pelajaran saya tak anteni 15 menit sampai semuanya datang. Disambil lek wis lewat 15 menit pintu ya tak kunci dul. Ora oleh mahasiswa mlebu. Ora mlebu 4 kali ya corek. Selama 16 kali itu kalau 4 kali ndak masuk itu sudah bagi saya ndak berhak untuk dijadikan orang yang lulus. Alhamdulillahirabbil alamin yang pernah panggih kula nyun sewu sing tau tak panas-panasi alhamdulillah ya rada berhasil. Mugi-mugi sing rawuh niki wong sing kasil sedaya. Neng pitik niku sedina utuh ora tau leren lek bengi ya padha leren ning omah, orang nglutur ae. Ngono lek apa neh titik wedoke gletek luwak ndasmu lek ora. Mugi-mugi sing rawuh niki wong sing uripe barokah manfaat. Allahumma amin. Allahumma amin. Jamaah sedaya nyun sewu sepindah malih nyun ngapunten. Kalau pengen berubah monggo kita perhatikan ilmu. Pokoknya lek kowe jane ngusulke awet zaman biyen lho. Yang bisa merubah wajah dunia itu hanya ilmu, hanya sekolah, hanya guru. Pokoknya wong sing mulang. Wis to. Wis to dengan berbagai napa mawon, dengan cara wis sembarang kalir kuwi. Arep ora iso ngrubah wajah dunia ini. Wajah dunia ini akan berubah dengan ilmu dan lembaga pendidikan. Yang tekokne nomor kalih alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi wonten manah panjenengan sedaya ngilmu termasuk barang sing penting. Allahumma amin. Dadi sakniki niki mergo penting, mergo pun oleh ngilmu alhamdulillah disyukuri. Alhamdulillah. Ingkang nomor kalih kula tekok. Wong tukang mulang, Pak Yai, Pak Ustad, kuwi wong penting napa mboten? Saestu nggih. Saestu nggih. Barangnya lek penting regane ora ya larang. Nggih to? Lah iya. Mriki niki guru-guru sing mulang ngono ki ya dibayar ngoten. Assalamualaikum Dik Sound System. Sound iki rak barang penting to? Nggih to? Sampeyan teko kene gelem ora dibayar. Mandak sound system ditanggap semenge mbayare larang mergo barang penting. Terop niki mergo niki usum Medan penting napa mboten? Datangkan ke sini ya mesti dia dibayar. Gek kula ajeng tekon nyun sewu, guru, ustad, Pak Yai niku nggih penting. Lah cangkemmu ora tau meneng ora tau ngekeki apa-apa karo kalian. Nyun sewu. Itu sering saya nyun ngapunten. Ikramul muallim, ta'zimul muallim nyun sewu, mulyake guru dengan cara apapun, monggo terserah nyun ngapunten. Pramila kula mang rada mireng niku wau kalih ketua panitiane. Nggih monggo sing badhe sowan piyambak-piyambak ngono kuwi. Ngono kuwi lek cara ya kono sak sirmu terserah. Nyun ngapunten sepindah malih. Negara kita ini negara yang paling kualat di dunia. Lah aku ngomong lek krungine pasti tapuk tenan karo Pak Prabowo. Aja kok lapore lho Pak Polisi iki. Mergo nyun ngapunten niki kok negara kita ini negara yang paling kualat di dunia. Apa sebabnya?
Nyun sewu, siji nyepelekne ilmu, nomor loro nyepelekne karo guru, karo kiai, karo ustad, karo wong tukang mulang, karo wong sepuh-sepuh. Ayo tak buktekke. Hasil penelitian percaya karmu ra karmu. Di Asia Tenggara niki termasuk Malaysia, Brunei, Indonesia, Filipina, Thailand, Nun sewu, Singapura. Niki negara niki buminya yang tersubur manggone di Indonesia. Dari Asia Tenggara nih, yang paling subur dan khususnya di Pulau Jawa. Jadi Pulau Jawa ini kok tanduri ngantek tekan kiamat ora bakal cengkar pokok jek ning wonge. Janjine Gusti Allah unine ngono kuwi. Lah ning Sumatera kok tanduri rong sasine rong tahun wis entek. Iya to setahun nang Sumatera. Betul. Ning niki nyuwun sewu. Niku buminya paling subur di Asia Tenggara itu manggone ten Indonesia. Orangnya wong-wonge sing cerdas-cerdas, hasil penelitian wong sing cerdas ki manggone Asia Tenggara ini ten ngene negara Indonesia. Mungkin Ponorogo, mungkin Sawu, mungkin Kleco. Secara ilmu, secara teori lek bumine ki subur, gek wonge ki pinter-pinter. Kuwi kudune makmur, golek sembarang penak, golek gayan penak, napa-napa gampang, golek kerjaan gampang. Ngoten nggih? Nggih to? Sepakat to ngoten to? Lek bumine subur, gek wonge pinter-pinter, kudune golek ekonomi, golek pangan, golek sembarang kalir, golek gayan, mestine gampang. Allahumma gek nyatane piye? Bus bluk. Nyun ngapunten. Ini mergo kualat lek ra percaya saya tak dudoi nyun sewu. Negara-negara sebelah niki ora sah ado-ado, ora sah sampai Eropa, ora sah Amerika, ora sah Australia. Negara cedhek niki lho. Sing cedhek niki Malaysia. Terus sing cedhek paling cedhek niku Singapura, Brunei Darussalam, Thailand, Filipina niki nyun sewu. Masyaallah. Bumine subur Indonesia, wonge wong pinter-pinter Indonesia. Kulo pengalaman pernah dengan konco-konco niku penelitian di Kuala Lumpur. Tahun berapa ya? Tahun 2000 lupa saya. Niku satu pesawat ngoten ten ngene riko, ten ngene Malaysia. Iki bukti bahwa di sana itu ustadz diperhatikan, guru diperhatikan. Lah kula mbiyen pas ning pondok niku duwe kanca. Karena bocah pinter kanca kula niku larene pinter, tapi nyun ngapunten. Nasibnya kurang baik. Nasibnya kurang baik. Akhirnya beliau itu migrasi ke Malaysia. Lah mireng kula sak kanca niku khususe kula niki ajeng teng Kuala Lumpur Malaysia niku dhek ngebel awak iya enek penelitian. Ya biaya negara aku. Anu nun kok tak susul ya. Akhirnya kula niki disusul di bandara. Kuwi padahal waktu niku kula sik dosen-dosen anyaran tumpakan kula niku Vespa Spring tahun 79. Insyaallah. Lah mosok lho. Lah mapak kula ning bandara lho. Lah kok ngasto digawakne mobil sedan iki jan apik lho. Aku rung roh cape, rung roh jenenge apa. Saking aku ngumune. Aku sampai aku muni ngene, "Dah ampun, mobilmu apik men. Kowe iki gayamu apa ning kene?" Saya kula kowe sampai ngoten. Tak pikir dia ya paling ndak hakim atau dosen seperti saya. Ternyata iki jawabane megelne ati, Pak Yai. Apa lho Nun? Aku iki lek cara ning Indonesia gayaku iki mulang lek ning Indonesia mulang Iqra, mulang Quran, marai ngaji. Bocah-bocah. Di negara sebelah guru Al-Quran, apalagi hafidz sekelas Yai Wahyudin, apalagi seperti itu nyun sewu. Neng kono bisa mulang itu, isoko bermulang ngaji loh, bayare loh, nyun sewu, nyun ngapunten, rotib syahriyahnya itu, gajinya imbalannya itu, lek tinggi mangan wong sak omah nggih kebutuhan cukup keporo turah. Lah upama ning Kleco ning Sawu kene iki kok mulang ngaji ning TPQ ngene iki kok tijibne nggih makan anak wong sak omah ndak bongko kabeh lho.
Nyun sewu. Ndak ada perhatian sama sekali nyun sewu. Terus terang mawon ndak ada, Pak. Kecil, pemainnya kecil. Nyun ngapunten. Pembangunan dibiayai dengan bermiliar-miliar. Mana hasilnya? Nyun ngapunten. Neng nyun ngapunten sing membangun lari-lari badhe dados lari-lari sing tak omongne sing maju sing sae mang sing jujur mawon lho nggih. Upama wis ora ning madrasah, ora ning TPI lho bocah-bocah iki tolane kaya ngopo ya bayangno. Penting napa mboten? Tapi kenapa kok kita ndak perhatikan? Nyun sewu. Ya Allah. Nasibe guru-guru, nasibe kiai-kiai sing tukang mulang, nyun sewu tidak ada orang yang memperhatikan. Nggih mugi-mugi kita sedaya nyun ngapunten, nggih monggo kita piyambak sambil mikir sedayanipun. Ya khususnya kalau saya kritik saya besar ini kepada pemerintah sebetulnya. Piye carane ngatur nyun sewu sedaya ya nyun sewu. Lah apa bedane karo guru SD bareng? Nggih mboten? Apa itu tidak lebih penting nyun sewu? Padahal jelas-jelas membuat anak kita berakhlak, berkarakter, berilmu, berpendidikan. Ora ning wong gatek. Maka niku diarani istakhaffa bil ulama'i. Ulama iki artine wong sing berilmu, nyun sewu wong sing tukang mulang karena alim dengan ulama itu sama. Mula nyun ngapunten bumine ya subur Indonesia, wonge pinter-pinter Indonesia, ning golek kerjaan, golek duit jujur mawon, golek ekonomi luwih gampang ning Malaysia. Karepmu percaya karepmu ora karepmu. Nyatane wong kene ya padha blusukan kerja ning sawitan kono ngono padha anu. Ah, mugi-mugi nyun sewu kanthi ngatosaken Ustaz, mugi-mugi barokahi kita sedaya. Allahumma amin. Allahumma ya ora kitang setahun pisan ya suwano kiyaine lho dul-dul. Ngono ya mara ya jero wong tok. Kaya tanggoku wis. Mara nyanggon aku wong sak RT ngono 33. Leh wong sak RT nggo gula 2 kilo. Ngono nek nggon aku ngentekne jajan 6 meja. Nyun sewu lho nggih iki guyon ben aja ngantuk. Ning nyun sewu, nyun ngapunten sedaya mawon. Lek tre pancen negara niki pengen maju, siapapun yang ngajar khususnya ngajar agama sebaiknya diperhatikan. Lah lek sarene negara urung iso, negara ki ya awake dhewe iki nggih nyun sewu ingkang sampun rada kagungan kados wonten ing dalu niki Mas Nadir nyun sewu diparingi rezeki gampang. Wong biyen asale dek ya kere lho dek niku asale ya kere kula ki roh dek. Nah, kayak saiki juga alhamdulillah gatekke kula dongake muga-muga tambah berkah. Ngoten lho carane. Ngoten niku nyun sewu sing sugih-sugih niku carane. Ngono ya kabeh ora iso ngekeki ya sinten sing sugih-sugih. Muga-muga tambah berkah. Allahumma amin. Tak dudohi malih ning kono ning Malaysia lebih gampang. Singapura. Kula sekolah kan tahu teko S3. Ketika S3 itu ada teman saya yang dari Singapura. Masya Allah, sekolah yang jurusan pendidikan bahasa Arab. Kaget tahu. Saya tanya, what is your job in your country? Sama ya rapatnya paham teman aku ngomongin. Apa pekerjaanmu di negaramu kok until you studies Arabic language? Saya, kenapa kamu apa pekerjaan kamu di negaramu? Aku ngerti ya, indang aku ndang tak mulih. Nyun sewu, nyun ngapunten. Lah kok tak tekoni apa pekerjaanmu di negaramu? Kok ngantek di sekolah nih ning luar negeri? Sing megel nih tenan nih. Jawabannya jen nyegeh nih. I am Holy Quran teachers. Saya ini guru Al-Quran di Singapura. Padahal Singapura itu muslimnya hanya 12, sekian persen lah. Tapi lek jenenge guru wong tukang mulang diperhatikan, dibayar mahal. Nah tak ngono. Mulane ya aja kaget. Lek rong taun yang Singapura tak omongi, negara ini sing rada ombo sawu lho. Lah ngambane kur 40 kilo, dawane 20 kilo lho persegi. Nyun sewu. Tapi di sana nyun sewu, golek ekonomi gampang. Orang-orang banyak kerja ke sana. Mergo nyun sewu, guru diperhatikan. Kuwi ngomongne ngunsur barokah, ngono lho. Daya mawon nggih. Alhamdulillah ngono. Brunei Darussalam ora usah tak critakne karena kesultanan muslim. Nyun sewu, alah ning kono jenenge guru ya pol mulyane.
Sing kaget saya malah tak ceritani Thailand ya. Mahasiswa saya kan banyak dari Thailand. Nyun ngapunten. Kita kan pernah diundang ke sana. Daerah Patani itu daerah Muslim. Wonge wong Jawa niku bekas jajan Majapahit. Neng kono mboten enten iki kelas sak kelas nyun sewu. Kiai sekelas jenengan kok tumpakane apan sae ora enak. Apalagi Honda Grand. Omone kiai kok numpak bin, ndak ada Pak. Kalau namanya di sana Syekh, Kiai, Ustad. Lek cara ning kene ya minimal ya Fortuner. Ngono kuwi tak ngono, ora kok Pajero amo kaya nekmu bareng ngono ora. Assalamualaikum. Katanya negara konflik gombal, ya betul Pak, di perempatan-perempatan itu pada banyak tentara memang nenteng senjata. Tapi untuk keamanan, wah lek jenenge infrastruktur, dalan ya Allah. Ombo alus-alus. Mulane aja kaget, bumine subur kene, wonge pinter kene. Ning apa-apa hasil pertaniane sing rada meni ya kok Thailand. Lek ning kates gede-gedene kates apa? Thailand. Nek ning beras impor putih enak-enake beras kok endi? Thailand. Oh, nyun sewu mergo kono hormat banget nyun sewu. Ha ning sawu kene ya sapa ning kono aku ya. Ya kuwi setahun pisan gula 2 kilo. Ngono pengen berkah. Muga-muga sedaya tambah berkah. Amin. Allahumma amin. Mula nyun ngapunten sepindah malih nyun ngapunten. Jadi ikramul muallim kalau di pondok nyun sewu panjenengan mirsani nyun ngapunten lare-lare ingkang dipun utus kalih Yai Wahyudin. Mboten enten ingkang nyun sewu mboten tindak dodok, Pak. Jadi kalau di tentara semuanya tidak ada tidak. Kowe kok ngantek Pak tentara kok sampean diperintah karo komandan kok muni tidak, pecat wis ngono. Semuanya siap. Semuanya siap. Di pondok itu mboten enten nyun sewu. Nyun ngapunten. Itu ikramul muallim, ikramul alim, ta'zimul alim, mulyane guru. Mboten enten sing wani ndangak enten ngarepe Pak Yai mboten enten. Sedaya mlaku dodok. Bukan kok itu penjajahan, mboten. Sama sekali tidak. Itu menata inner, menata dalam dari luar. Ngono iki. Nggih ngono ki ndilalake ya ning berkahe. Lek jaman kula ning pondok niku kan ya kapan Pak Yai ini ajeng miyos, ajeng ngimami napa ngajine cacah mbuwe ber sajadah. Ben tidak. Ya lek wong koplon-koplone ya ora percaya kek nyapo ya ngono. Ngono ning alhamdulillah ngono tak praktekne mbiyen makno alhamdulillah kanca kula sak letenge ya rada dadi kiai-kiaian. Ya aku ya Marzuki Mustamar, ya Profesor Abdul Haris, Profesor Ali, semuanya seperti itu. Yang kiai ngono wis luar biasa. Ora kaya wong sawu. Ngono nyun sewu daya mawon nggih. Nggih. Ora kok pek aku kiai njaluk tak hormati Allah wis ora ene pungcine lah aku ora masalah. Ning mugi-mugi niki nyun sewu. Nasrul ma'rifah nyerbarke pengetahuan yang pernah saya tahu. Mugi-mugi barokah kita sedaya. Ingkang khatam Al-Qur'an nyun sewu wali santri sedaya putrane aja cukup dikhatami ning iki kur nggih contoh. Ning omah ya slametono berbrokana. Insyaallah ilmune berkah. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang khatam Al-Qur'an jenengan brokoi piyambak-piyambak. Insyaallah nambah kesaenan kita sedaya. Allahumma amin. Ridhoan lillah wa li syafati Rasulillah li hajatina wa hajatikum wa khususan hajati Ma'hadi Nuril Quran. Mugi-mugi dados pondok ingkang rembaka, ingkang berkah, ingkang saged madangi dumateng lingkungan mriki sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khusus dumateng Yai Wahyudin sak keluarga mugi-mugi dipun paringi istiqomah kegiatan lahir batin. Sak garwa sak putra sedaya dipun paringi tambah sabar anggenipun momong dumateng sedaya santri lan dipun paringi kesehatan lahir batinipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khusus anak-anak kita ingkang dipun nembe dipun wisuda. Mugi-mugi estu saged njagi anggenipun maos Al-Qur'an lan mugi-mugi Al-Qur'an saged njagi dumateng anak-anak kita sedaya. Jagi saking sedaya keawunan ingkang saking dalam lan ingkang saking luar lan mugi-mugi estu Al-Qur'an dados sinaripun lari-lari sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saderengipun kula maos donga, kula matur biasane ya rada berapi-api saking pengine sae sedaya. Mestine ya ning sing natoni manah jenengan saderenge kula ndonga kula nyuwun ngapunten nggih. Ridwanillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdas syakirin hamdal hamidin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ya Allah, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah, ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa jama'atana wa khususan man hadir hadal majlis wa umuman min ahli kleco sawu kulliha min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa ahlil amalis solih wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahlis salamah summa ahlil jannah. Allahumma ya Allah tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa anis syarri ba'idna. Jenengan aminaken kula dongake cukup sugih. Allahumma aghnina bi fadlika wa aghnina bi karamika wa aghnina bi judika ya Ghaniyu ya Hamidu ya Rahmanu ya Rahim. Salimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa adzabil akhirah. Allahumma khtim lana bil iman wa bil islam wa bis sa'adah wa bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kepareng ijazah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan au qasdin utawa sejo kabirin kang gedhe wang azimin lan kang agung faqra mongko maca sira Fatihatul kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an. Wa idza wasalta lan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iya kana mung ing panjenengan nak butuh kula nyembah wa iya kalan aming dameteng panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung. Fakarir mongko bulan balana sapa sira salasan ing ping 3 ambalan wan wi kalih serta niat sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira wa qasdika lan sejonira fa makbulun insyaallah tinampi bi idznillah kelawan idine Gusti Allah. Nyun sewu wiritan sing paling gampang Mas Fatihah minimal ping 3 butuh rada akeh ping 7 lek rada tenanan ping 21 lek rada nemen ping 49. Wis ajake ora kuat nggawa ping 77, lek pol-polan ping 99. Sing 100 munggah ra tak omong ning kowe marai aku ora payu. Mugi-mugi sedaya hajat ingkang sae dipun makbulaken Gusti Allah.
lek teko iya kana budu iya kana stangin di bulan baleni ping 3 ora nggih salat nggih wirid jajal engko bengi salat fajar rong kangat salat tahajud rong kangat apa contoh iya kana budu iya kana stangin iya kana budu iya kana stangin iya kana budu iya kana stangin karo batin do Gusti contoh anak kula pun gedhe wayahe omah-omah dereng enten sing nekokne muga-muga kula jenengan paringi anak mantu sing solihah. Pokok tuwenanan besar ngarepe mantu tenan. Kula rada telaten ngoten-ngoten niku. Mugi-mugi sing rawuh niki wong sing sregep ndonga. Allahumma amin. Paling gampang sedaya. Mugi-mugi wonten barokahipun. Amin. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.